miring idul maneh. Mbah Sayyid Muhammad Al-Baqir radhiyallahu anhu sowan dateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Supaya gak kesusu miring idul, tanah Jawa pasangan tumbal. Tapi aja tumbal tulisan. Menungso sikai tumbal di deleh sebelah lor. Gini ku termasuk Wali Songo. Lah telur kabeh. Dosa niki mulai tumbal niku jimat iso aji tapi nek di rumah. Tasih untung panjenengan niki mriko. Cuma saniki wis nguwatirno. Wali Songo mari ana perubahan, Wali Wolu sing siji wis gak ana. Ndan? Iku nek wis terakhir kentekan wali aja sembrono lho ngoten-ngoten. Songo niku lho saniki kabeh nek ngomong nang ndi nang Wali Wolu. Masalah lah si situ nang direk kau wis ngarane. Ndan? Langge. Wis wani arek berubah niku lho. Wali Songo diganti Wali Wolu. Sisi Wali Pitu, ndak ngoten ta? Wali 6 sisi ya gak kuman ngoten. Ini tumbal. Diarani jimat iso aji nek dirumat. Tanah Jawa tetap jaya, tapi nek para wali niku dimulyakno, mulane Kanjeng Nabi sampai dawuh adibu auladakum ala salasihi sholin kubi nabiyikum wa ahli baitihi termasuk Wali Songo. Lah niki nek wis tumbal niki wis gak diramut makin tenggelam gelem gak gelem jarene Eyang Rangga Warsita dawuh ditenono ket mulai zaman Jepang gak sampai 500 tahun tanah Jawa bakal tenggelam dadi lautan. Nah, mulane sing enak ayo nyengkre. Iki kita Eyang Rangga Warsita. Dadi ket zaman Jepang gak sampai 500 tahun tanah Jawa bakal tenggelam dadi lautan. Mulane gempa cek tas kaya ngoten niku. Alhamdulillah gak ngarah nang Mojokerto ngoten lho langit ta. Mojo kepait kecepit, Mojokerto gak ono apa? Apa? Tapi kula nggih mboten meden-medeni Surabaya. Wah niki cerita kok ngoten lho. Rama Yai nyeritakaken Eyang Rangga Warsita tadi kula iki namung nambahi lho ngoten lho. Tadi kula kali panjenengan cek nih hati-hati. Lah padahal saat niki Wali Songo karek Wolu. Dan sapa sih Wali Songo sing gak tapek di sungkeme nuwun sewu. Nggih. Nggih niku Mbah Sunan Tembayat. Niki gak tapek disowani. Nek didongengno Mbah Sunan Tembayat niku asline Adipati Pandan Arang. Nggih. Adipati Pandan Arang niku daerah Semarang sisi lor. Nah. Wali niku adipati niki enten nure kewalian sing pirsa nek adipati ana nure kewalian padha waline nggih niku Mbah Sunan Kalijaga. Mulane layak ribul wali ilal wali, gak kenal wali nek gak padha waline. Layak ribul maling ilal bajingan. Lha ngono ta nggih. Niki nek diterusno layak ribul begengge ilal ondolan ngoten lho nggih. Tak ngoten sih. Lah niki nggih ngoten, padha waline. Roh pirsa nek anjene ana nur kewalian. Wong biyen niku nemen oleh ngeramut. Mbah Sunan Kalijaga niki
cara wong mlaku disengkakno supaya kanjengan Dipati Pandan Arang niki nang ketok kewaliane berangkat. Biasane nek ten Semarang niku nitih kereta. Lah nitih kereta niku saniki mriki mboten enten. Jarane niku nek gak 5-7. Terus Mbah Sunan Kalijaga niki oleh ngatasi niku sangat halus. Perhitungan uang iku nek duwe jaran akeh, roh suket api mesti seneng. Begitu Kanjeng Adipati Pandan Arang tindak datang Semarang niti kereta, Mbah Sunan Kalijaga niki nglumpukaken suket sing api-api dideleh pinggir rembong. Mbah Sunan Kalijaga pinarak ten ngisore asem kalih capilan. Kanjeng Adipati Pandan Arang kidul. Genjenge suket api niku kendel. Kusir nggih leren. Kendel. Enten tiyang tenguk-tenguk. Adipati ngendika, "Kang, nggih Kanjeng Adipati. Iki suket sampeyan nggih. Aku kok seneng. Halus. Umpama aku mbutuhno suket, saguh tah kira-kira sampean ngeterno suket nang Kadipaten. Nggih, sagah Kanjeng Adipati. Betahaken pinten, aku butuh akeh. Nek iso 200 bongkok mene utawa ben tekak norono. Iki Kanjeng Adipati. Lambah Sunan Kalijaga. Suket 200 suket 10 bongkok disabdo dadi 200 bongkok. Siji kali kula kali panjenengan. Dhuwit 1 juta niku disabdo tambah dalek utangan kira kan. Lan nggih ya. Saking mandi nggih. Dadi 10 bongkok disabdo dadi 100 bongkok. Ngeten iki kon budal dhewe-dhewe. Karek situk disuwun. Diterno nang Kadipaten Pandan Arang. Suket 200 bongkok wis nglumpuk dibayar. Begitu dibayar tolah-toleh dhuwit angsale sadian suket dibuak nang gone tumpukan suket. Mulane ojo cacak kok niru Kanjeng Nabi. Niru apa Rasulan? Gak mungkin. Mulane kula kali panjenengan nek niru sandangane gampang sarung ireng klambi ireng. Lha kok dadah udeng ireng. Nek niru Sunan Kalijaga temenan menemben dodol apa-apa nek payu duwe buahan lunga dodol nang kene. Nun. Lungge tapi kondo aku. Samonten. Oleh dodol suket 200 bongkok dibayar dibuat. Pembantune Kanjeng Adipati Pandan Arang ruh nek wong tuwa mbuwak duwe royoan jupoe. Beberapa kali kaya ngoten akhire matur teng Kanjeng Adipati Pandan Arang. Kanjeng Adipati apa le? Kanca-kanca niki nek mbah niku rawuh beto suket girang apa? Artone niku lho dibujak. Wali niku masyaallah. La khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Kaya kula diundang ngaji setengah wali gak iso. Lah la wali niku dhuwit tambah dibuwak. Lah diundang ngaji niku nek gak disangoni lah bingung segala. Lah setengah wali gak iso ngoten lho. Kadang-kadang kok motor wis dibuka iya rene to ngoten. Es gak budal ngaji kaya diceluk kiai budal ngaji. Astagfirullahaladzim. Dibuat. Wis sesuk mbah iku mesti mrene nggawa suket nggih.
Ya, kok lek wis tak bayar, tak incenge teko cendela. Saestu. Dibayar diinceng teko cendela, jane nggih pirsa. Duit dibuak. Dipengok kan nggih. Leren. Nggih, Kanjeng Adipati. Eh. Dilokno. Dodol suket sombong. Niru sapa awakmu sombong? Niru panjenengan. Bagus jawabane. Tapi wong sombong iku bandane larang. Aku sombong Adipati. Aku sombong Sugih. Saiki dudu adipatine awakmu tak takoni, Sugih ndi awakmu karo aku? Oh, Sugih kula. Wis buktekno kesugihanmu karo omah metu. Pacul sing ngeruhi tletong. Tletonge jaran dikeruk, gang-gang ali dipacul, diangkat bek dinar. Mulane meneh nek petuk tletong lha ngono. Ayo diusung gawe. Karomah dibuka dinar bek. Kang dalem nyingkrih. Apa-apa sing ana wilayah kene kalih dimiliki sapa-sapa iki aku. Nyingkrih. Nggih. Nah. Berangkat. Bareng teng dalem Nyai Adipati matur, Kanjeng Adipati apa? Sinten niku wae? Ya mbahku ya ora jelas ya. Nuwun sewu nek semerep kula niku nggih Mbah. Mbah sapa? Niku Mbah Sunan Kalijaga Subhanallah. Sandangan kadipaten dilepas ganti udeng-udengan putih, selendangan putih, bebetan putih. Nggih niki sing diarani Lengser Kaplabon Mandeg Mandito. Subhanallah. Tututi Mbah Sunan Kalijaga teng tengah alas kendel. Kula Mbah sing sowan. Kanjeng Adipati pun gawe langkah nyelamur. Lan opo panjenengan kok ganti busana kaya ngoten niku? Kula kepingin meguru dateng panjenengan. Bejing-bejing mawon sakniki, Mbah. Nggih. Kalih kelambine Mbah Sunan Kalijaga digojeki. Bejing-bejing mawon sakniki, Mbah. Kok bulet badakno wedhus ae. Langsung dadi wedhus. Sabda pendhita wali. Mulane wong tuwek-tuwek nak nek ngomong aja sembarangan bek menawa ana wali liwat. Siji nek wali kota kena dijaluki dhuwit kan lho nggih. Saking Yai Mas Udi ngompon kondur. Nek wali kota kena dijaluki sumbangan dengan tanya. Badak no wedus saya langsung dari wedus. Dari wedus dumbo putih. Niku maos alhamdulillah yurabbil alamin. Niki lo wali. Masih dari wedus gak susah. Kula matur alhamdulillah Mbah Sunan. Nggih. Dene napa sami-sami menungso panjenengan diparingi karomah kalih Gusti Kang Maha Kuwasa kula disabda kaya wedhus dados wedhus. Kula mboten ngersula Kanjeng Sunan wong kula niki meguru. Lho niki lho abote wong meguru niku. Nggih, kula borong kersa dhateng panjenengan tapi kula nyuwun benjing napa kula saged pulih jati wuni dados menungsa sejati. Kanjeng Adipati nuwun sewu. Unen-unene wong tuwa senajan sak krimah. Kene ku mawon dipun waos. Napa, Mbah? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Wedhus niku lho maca niku gak prei-prei. Dadak kula kali sampean dudu wedhus. Kok gayem. Hahaha.
Kula getak ngombe masih ngelokno gayeme ngono. Kaya apa disuguhno kadume. Alhamdulillah. Duka berapa tahun selalu maos la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Santri enten sing matur, Mbah. Piye le? Kalau rumien Mbah kula tasih emut lampahi Kanjeng Adipati Pandanaran. Subhanallah. Santoro suwe. Golek ana diaturi rawuh mrene. Subhanallah wong alas. Gak disoba pirang taun nggih peteng dedet. Sowan Mbah. Alang-alang Mbah sampun padhet ten alas niku. Obongen. Diobong. Alas niku kobong gampang. Saestu alang-alang telas. Kanjeng Adipati niki pun mboten rupa wedhus. Mengkurep. Gegere niki pereng kenek kobonge geni niku. Mboten mlonyo. Santri sawan Mbah. Anu Kanjeng Adipati niku sampun wujud menungsa. Ya wis. Ayo bareng-bareng. No, hormat. Berangkat. Mbah Sunan Kalijaga dawuh Kanjeng Adipati, nggih Mbah. Monggo sakniki tumut kula dhateng padhepokan. Saestu ten padhepokan niku sampun dirawuhi wali wolu. Wali wolu songo tinari. Lha wong pek dolek ngomong lak ngoten sing. Berarti duduke mbuh ke wali temenan. Tenggene padepokan Mbah Sunan Kalijaga niki ngendika dipun sampai akan dumateng para sesepuh. Para sesepuh kula nyuwun paseksian panjenengan. Kanjeng Adipati Pandan Arang kula ndamel nami Sunan Geseng. Sunan niku lakone para wali nek diudikno sunan niku sunnati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kula sebataken Sunan Geseng walahane gegere pereng diobong. Nggih kula sebataken Syekh Dumbo. Sesepuh tapi sing tau dadi dus. Sing terakhir kula sebataken Sunan Tem.